Penyanyi kok belinge kaya ngene. Ngapa ngene ya, Mas? Ora ana kok ngesek kaya. Pola esek-esek kene iki wis tuwek kok mbok ngusuk. Lah aku joget iki ya sakarepku ning arepe sok. Ya sakarepmu mungsuhe karek ndelok wong ngene iki wong tuwek kok mbok nol-nolke kaya ngono. Lah ya malah darahku naik. Apa? Alah. Langsung 210 gitu. Iso mulai ora kowe, Mas? Uluk salam sik jabang bae. Darah naik. Sing nang omah nyawang kaya ngono, sing nang kene nel-nelan kaya. Eh, lah sik ning omah ngopo to, Mas? Upset. Eh, kok upset ke bal-balan to? Untune kemajon 2 senti. Eh, untune kemajon apa sing raine sing kemunduran? Ya kuwi sing tak gumuni kok. Nek raine kemunduran anggo tak jotos, aja terus ora mentem mosok mendino kon jotosi terus. Lah piye? Kuluk salam sik. Nggih. Kene wis jam siang nggih, Pak, Bu. Kowe ngopo to, Mas, ngentut aku terus sih? Nggih, wilujeng. Wilujeng pepanggianan kula sak gerombolan ya, Mas. Ah. Irlando. Oh, gerombolan maling. Enggak. Dalem. Aku mesake dulurku lanang. Ngopo kuwi, Mas? Apa-apa kok iso gawe kendang-kendang dhewe ngetipung. Ya mung sing ra iso kuwi sugih. Sing ra iso kuwi sugih. Sugih lah, Mas, nyun paling ampun ya raimu selain-lain melarat kok dadi. Oh, apa ya wis tetep pancet. Eh, lah yen sampean ngono kuwi sugih apa ora, Mas? Ya aku kuwi sugih. Kamu sugih apa nih, Mas? Ya, suke apa nih? Meneng ayo gunuman ae wong ngundang nyanyi kok ngrecel ae. Walah. Ya iki diatur kelo lipur sik sawetara. Nggih. Iki wis usume wong rabi, Nduk. Iki meh sura iki. Kok sura piye ta iki? Ameh sura kok. Lah ya usume wong rabi ning sepene urung mudeng aku. Lah ngopo? Wong lanang mireh wong wedok iki apane? Lah ngopo ta, Mas? Ya mesti ki atine to ya. Apa ayune, apa sugih, apa pangkate, apa derajate? Buktine tangga kowe ndak anak kembar ya wis dewasa. Sing siji jenenge Nini, sing siji jenenge Nunuk. Lah, Nini ki wonge ayu, rambuté lurus. Kaya aku. Resik kae. Kaya aku, Mas. Suwalike dulur kembare Nunuk ki ireng semu kriting jebul mblek. Ning bumbuku lho, Nduk. Lah ngopo? Angger nek wong lanang rono yang-yangan jam 09.30 apa setengah 10 tak injer kok jendela kok sing digolek ya Nunuke ya, Nduk. Lah. Ayu Nini lho kamu kok. Lah sing digoleki kok Nunuke ngopo ya, Mas? Lah ya ayu Nini, Nunuk ki elek ning nyatane ya digoleki Nunuke kok nggowo aku. Lah ngono entuk iki ya Nunuk. Ya wis ya. Jenenge wong pilihane wong iki dhewe-dhewe. Langgeng. Nenem kanggo mantene waduh, mantene ora adil karo MC-ne. Mantene munjuke pokeri. Pokeri kok pokeri. Yo ben sak gelemku to. Kene mung teh jog-jogan komburi jabang bali. Iyalah, kowe padune ya pengen pokeri ngono. Diet-diet sing wedok iki ngekeli tangane sing lanang, ketok sing esek sing wedok biyen. Ah, coba buka lagi. Menempuh hidup baru dalam hidup berumah tangga yang diharapkan adalah kebahagiaan, ketentraman lahir dan batin ya, Pak. Perkara sugih miskin kuwi ganjaraning Gusti Allah Taala, sing penting urip omah-omah ayem tentrem lahir lan batine. Lahir kecukupan uripe butuhe urip, batine kecukupan rasa tresnane. Cuk tembe mbangun bebalan agung ngono kene utawa ana kono dadi keluarga kang migunani tumrap wong liya. Kairunas anfa uhum linas. Yang artinya sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang bisa mendatangkan banyak manfaat untuk orang lain. Amin ya rabbal alamin. Kok ndongakne mantene uripe dhewe monteng kok. Loh, saya itu mendoakan orang 98% terkabulkan. Lah, ngapa, walaupun Mas? Untuk mendoakan saya hanya baru 15%. Ya. Biasanya orang yang didoakan doanya terkabulkan itu orang yang teraniaya loh, Mas. Iya, aku teraniaya. Lah iya. Teraniaya batinku. Lah ngopo, Mas? Lah sing nang omah ngene sing nang kene koyo ijolno bae. Alah so nek tatap lawang rak rata dhewe. Alah wis ayo nyanyi. Ya nenem, Dik, Dik mono. Wah, ana bos kok ya raine melarat ya ana Dik. Astaga. Ireng mbok nek nyambut gawe kir. Wis bos sampur sari kok. Eh, kuwi urung diservis ya, Mas. Wis. Iki sing raine patut sugih mung sing gitar kae tok kae rada patut kae. Patut, heeh yen kae. Ya raine tok nek uripe yo cek delak-delak. Yo, nenem, Dik. Ana dongeng entik-entik.
Sita mungkol paten nono temungkul apa dosane coe. Eh, kok nganggo coe barang to? Ben gaul. Mambu sok. Enak. Hangung kuli bro. Mereng sesama. Aja tindak kualat. Bose kuwi apa ora tau mangan sop to? Adik njaluk lorong. Lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan lu amor penyanyi nom nom gre cengeng gitu ilang apa to Mas gunuman malah kala-kala kene iki hula-hulu dhewe pahpoh Ala kowe iki ngopo to Mas ngelapi umbel? Aku iki nganggo kathok iki kesusu jare jam 09.00 lekas. Ngopo Mas? Pak Pung langsung nganggo kathok njero kleru kathoke bojoku. Ala ngarep enek kembangane iki kene-kene. Gedhen sisan. Astagfirullah. Mula mangkat gobah kok mubah mabit. Mas Koja, nggowo kathokku opo piye? Mau le. Ya mau ngumulku suwe rata ini kok gatelan kok gudi ya. Neng omah api ku tansah ngalamu Thank you.